Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Diah Pitaloka saking kelas 11 Farmasi kalih nomor absen 7. Tepangaken kula Asria Primadita saking kelas 11 Farmasi kalih nomor absen 6. Wonten mriki kula lan rencang kula badhe ndamel pariwara saking produk masker ingkang naminipun Maximax. Masker Maximax ngangge bahan HIK lan bahan katun nyukani daya saring maksimal kalih bakteri lan virus. Aman lan lembat wonten kulit serta nyaman dipunangge kangge estri berhijab. Sirkulasi hawa ingkang inggih saking bahan spon mikrofiber lan katun kombet nyukani kenyamanan maksimal. Maximax pengayoman maksimal.